lho me Pak Ardani kae lho. Pondok Kidul Buk Jeblok kae lho. Lah iki sing nganan iki Mak yo, nganan iki. Lah weh suasana ya ngene iki desaku. Suasane ya sahdu ya panjen desa ya ngene iki. Lek dalane ya bolong-bolong ya ngene iki. Lah iki masuk kali iki lho. Lah lek tan kali iki wis masuk dusun Mahku iki ya, masuk Sumberjo iki wisan. Lek desane ya Panggah Jabung ngono lho, kecamatane Talun. Iki Blitar ya wis rodok bagian etan iki Mak ya. Lah wi masjid kae ketok kae iki masjid sing lek kokono kae. Lah pertigaan iki nganan lho Mak. Lewat Jeblok berarti entuke koyo etan kono ngono lho. Pertigaan nganan terus kurang luwih 50 meter paling etan dalan. Lah iki wis teko iki ke ndang digas rene peh jan sing cedhek area kene ndang rene lek kulaan. Sak treke iso nglayani iki peh jan ses mening pokoke. Wis teko ke ndang digas ya wis ngene. Crit.